yen ku paring kode iki. Lho. Paman Sentaki iki. Mergo ora ngerti sangkan paraning dumadi. Ketiban kepele Paman Sentaki geragaban rasane. Mak biur tak guyon apa. Wah, aku terus toto-toto mantep aku ge ngelinting klebak menyan maut kabeh. Menyan larang ya gebe iki. Nganti maut kabeh ora kudu. Oh ya ngoten klepak. Ya jelas luput iki manang ngaten kula nyuwun guwing samudra pangsami Paman. Wah, wis tiba wis padha. Sone bali meneh. Dadi nek ana iki kode. Iki dari kode iki gampang. Utik-utik ngono wis dadi kode. Kok ya ora tanggap pisan. Paman Durna ya. Kowe ketiban kepele Paman Sentaki jengkelang pandamu. Ayo yen pancen panggah tandang ora Paman Sentaki. Jam gatel butuh lelale. Aku gek tumon iki. Cek jare gelut kok ya panitiane dhewe-dhewe. Sing nantang ana dhewe, sing nandangi ana dhewe. Iya. Dikira Durna wedi karo damu dadi aku. Oh